Komiko, kilo le, sarapannya sedadi. Ya bu. Bu, jaluk duit limolas sewu nggo PS-an karo tegar neng Mas Tri. Ala jus jus jus. Karo Miko juga do metik ning dhuwur meja nang. Iki lho sing ame. Pon, pon Bu. Tak pamit sik yo. Nggih. Aja awan-awan ya nang. Kok Mas Robi rene, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si oleh duit nih ki esok PS-an ah. Assalamualaikum Budi. Waalaikumsalam, mana apa ko? Agare wonten Budi ajeng PS-an. Oh iya ko. Saya tak undang deh. Gar, tegar, kilo digoleki Miko. Oi ko. Jaluk teh cukup gue main PS ting mastery. Balagan, karo kowe iki iso-iso wis dolan we. Mastery iki yo ngono. Iso-iso wis buka PS. Nyok, mangi we. Kasih aku. Ibumu pelit mentok, Gar. Aku wae jaluk 15.000 di KI. Oh iya, moko main sejam setengah wae yo. Soale Om Robi meh teko nang omahku. Enak ae yo. Besok pas balik sekolah, iku yo main PS, bayari yo bu. Yo. Yuk, iki rawit setane seprapat piro? Iki rawit ijo ne seprapat piro? Iki rawit setane 20.000, rawit ijo ne seprapat 12.000 yo. Halah, kok larang men to yo? Kene wingi regane mung 15.000 to? Rawit ijo ki lo malah wis mudhun. Lah mang sana sih hujan panas dan panas ini kok yuk aku pulaan werong pulewu masuk minta dol selikoren berarti ku piro yuk halah yuk paling ya mau dimain ke bakule pemangsa aku kabe kok larang terus UMR ramu gak munda paling ya permainan ini cukong gitu loh senyusang ke awak dewi hee yuk saiki loh kabe-kabe larang gajinya bojoku gak munda-munda padahal loh kerja kantoran ket esok sampai sore. Yo wis yo, iki wae lho. Lambok ijone seprapat karo iki sosokane siji wae. Waduh yo, aku yo lambok ijone seprapat. Lah aku kebetulan ini iki sapa ta yo? Wes yo iki wae. Wes aku iki wae. Iki yo kuwi wae yo. Kira-kira 1000 yo. Iki sop-sopan karo rawit 17.000 yo. Yo, kiyo aku pas 12.000. Oh, iki aku. Weleh ra ono tutuke yo. Yo wis, dinggo sesuk wae tak nggone blonjo meneh. Alah ngono, ya wis yo. Tak idurne yo yo. Yo yo. Suwon yo. Yo yo. Yang butuh yang cemara Bibi, kicam yang mainnya kok tukang sayur ada teko-teko sayur yuk, sayur yuk, sayur yuk yuk belanja ayo yuk, kene wae sing adem alah yuk yuk tekone kok awan men ki
Lesuk mau ki tangiku kawanan nok yu kulaan wae rebutan karo bakul iya. Lah bojomu rasa tenan nok bengi yu. Hele wis tuwa yu rak terasa biyen. Wis ah yu saru. Nek blonjo apa ki yu do mundak kabeh ki rawat abang seprapate 12.000. Wala yu ya Allah. Mosok larang meno yu padahal yu ora tahun baru yu ora poso mundake akeh men. Lah piye yu mangsane wae se udan panas dan panas ngene kok mereke panganane keganggu. Halah iki yo cuma permainan tok. Kabeh iki lombok mbakine nang pabrik. Dadi sing moro ning pasar iki tek tok. Paling ngono ya yu. Aku takon sing lainnya yo dolarang kabeh. Aku kulaan wae 20.000 iki kok berarti mung 2.000 tok lho yu sing lainnya iki lho ngedole do 20.000. Eh do mundak kabeh duit bojoku ora mbak mundak yo yu. Ben ku nek ra diundakne bojoku yo takon mangan mbak Uyah tok yu. Sang lain di yuk kok durung metu. Kalian di luar nang yuk. Lek ayo. Lagi do metu. Kak. Ya ini kok lagi blonjo. Lek gue barang ya ini yuk gak. Dudulan kok yuk. Lek kawanan kok yuk. Ki, piro yuk sop-sopan yuk. Sop-sopan walang ewu yuk. Lek lagi do teko tuh yuk ya ini. Gawe yang nama ake o yuk. Ngerti o yuk dulu rawet yuk. Rawit setan seprapat itu Rodi Korewu. Hah? Yuk, nera ono pedes-pedesnya yuk aku ra iso mangan ki. Lah mangkane kuwi, ra cocok mbi duit bonjoku yuk. Walah, masmu gede koyo ngono kok dimodali karo bojomu si Tito. Yuk beda to yuk wong iki emas iki investasi jangka panjang kok. Walah, yuk. Emas gede makane kok enggak enak. Nek era yuk. Sing diomong kayu lastri ki yo bener to yo. Jenenge emas kan kena nggo investasi. Seperti kan kebutuhan bojone yo lastri sehake. Halah yo kebutuhane cawek dok yo banyak. Iki kentange pironan yo? Ki 2000-an yo gedhe-gedhe lho. Arange 1500 entuk. Ora entuk yo, ki 2000 ki. Gedhe ki yo. Eh yu, ngerti tuh ra mas Robi kuwi? Yu ngerti, kenapa yu? Kerjanya jangan-jangan apa yu? Rek balik nenggone yu party tuh awan-awan jam sorenan ngelui, apa kerja kantoran yu? Yu, janjane kerjanya ora kantoran. Soalnya rumahnya gede, mobilnya yu ape. Yu ra mungkin ora kantoran. Lah kuwi sing marai bingung yu. Khusus wis tak aja kaya ngono. Dhewe kan yo ora reti to, yo party iki kaya piye. Yo partine dhewe wae ra tau ngomong mbek awake dhewe kok. Lah wingi iki mesti ngono, yo mbelani yo party terus. Ora mbelani yo. Awake dhewe iki mikir positif bae to, kan seperti dene emang bos. Saiki kan gaweane bos kan cuma ngongkon-ngongkon wong tok to. Ngongkon-ngongkon juga iso lewat WA. Terus nek pe meeting juga kan iso garek lewat HP wis ditutul-tutul tok kono kuwi kok. Carane piye yo? Aku ki lho duwe HP sampe saiki isone mung foto karo teleponan tok. Tak kon ngajari anakku ki yo kok saya angel. Halah yo. Wong desa ki yo gampang men yo. Kae lho carae. Iki garek ditutul-tutul ngene tok kok yo. Iya yu, mosok hampir setiap dino to nang mayu party terus. Ngono kan meetinge gak ning HP terus. Ya tapi kan kerjane wong gak enek sing reti to yu. Ngono yu carane gampang to. Walah yu gampang no yu. Saiki iki yo yu. Nggo ngono iki gampang. Pekolaan WA, pe kangen mbek bojomu video call. Eh yo kok nek balik to tak kon nekoke bojoku kuwi apa kowe bendung sing red pupet apa kuwi red velvet yo nah kuwi yo maksudku buru dia cengpeng pundi Bu kok manis-manis meniku nggih Bu niki badhe nganterne rantangane Pak E dimasak nek kok malah ditinggal Bu wala kok so sweet men to Bu
Mboten, Bu. Nggih pun, Bu, kula badhe ngaterne rantangane Pak En dhisik, sewak Pak En ngleh. Nggih, Bu. Nggih, Bu, monggo Ibu-ibu. Monggo. Nggih, Bu Parti. Saking pundi? Saking teng dalem, Bu. Oh, badhe ngaterne bekel Pakne. Oh, Bu Parti sak ajengipun pundi? Lajeng blonjo niku lho teng mriku. Oh, nggih pun, Bu. Nggih. Monggo, Bu. Monggo. Kae lho, Bu Parti. Wes meneng. Lah kok nembe ketok to, Yu? Nggih, Yu. Gaweane omah akeh kok, mau isuk ki masake Miko, terus ngepel, nyapu, asa-asa akeh banget gawe omahku ki, ya Allah. Wala koyo kober men ngelak-ngelak ki lho. Biasane nek pek kober ki Mas Robi arep teko, Yu. Nggih, Yu. Wala ngono to, Yu. Nggih. Eh, Yu. Nggih. Omahe Mas Robi ki ngendi to? Kok ben dino ki nomahmu wae? Omahe iku teng Puri niku lho, teng Marina niku. Cedhak kok, Yu, saka kene. Wah, perumahan mewah kuwi. Aku kon delok iklane ning TV-TV. Mosok, Yu? Oh, nek omahe mewah berarti yo jabatane yo ora cecekan to, Yu. Lah wi kerjane Mas Robi apa, Yu? Niku dadi manajer teng PT Astra, Yu, asisten manajer. Boleh ngeri meno, Yu. Jabatane nek wis dhuwur berarti yo pengalamane kerja yo ora sithik. Yo kan kuwi saperti wis tau kerja wit SMA to, Yu. Dadi iki pengalamane yo iso kumpul. Tapi yo dingerti kok raine Mas Robi ku koyok jek nembe lulusan wingi. Mas Robi janjane umure pira ta, Yu? Umure iku 20 taun, Yu. Walah, kok senem. Nggih, senem. Walah, kaceke mbek umurmu ademen ngono, Yu. Mes 10 taun dhewe apa ora izin duwe calung tondong koyo ngono. Ya ora to, Yu. Wong jek enom jek rasa duwite akeh. Pemene Yu Parti ki ayune kinyis-kinyis ngalahi rawan malahan. Terus kelas iki aja ngono to, Yu. Kan seperti wis cocok kepribadiane, seperti juga kan wis cocok opone ngono lho. Mas Robi juga kan isih enom tapi ketoke wis dewasa ngono kok wis mapan. Ya alhamdulillah pun cocok, Yu. Cocok kepribadiane napa cocok dompete, Yu? Koyoke cocok dompete deh, Yu. Nek durak blonjo sepedane tak walek lho. Ben terus. Tuku-tuku sabar, Boan. Iki lho, tuku tenan. Yu Parti tuku apa kok? Belanjaane akeh banget. Ameh enek apa iki? To, Mas Robi arep teko ning omah, Yu. Walah, pantesan blonjone kok akeh banget tumben-tumbenan. Iya, Yu. Niki yo requestane Mas Robi yo. Boleh-boleh request-request ngono berarti duitnya ya kenceng ya, Yu ya. Mestinya tuh, Yu, nerak kenceng ki yo masakannya sing akeh kuwi. Wis to, wis. Iye, dadi kurang, nerak tak bali wae. Aku ki jek sibuk ngider. Sido, wis to, Yu, iki tuku ki. Yu, aku jangan asem loro ayam crispy-ne setengah rawet tes prapat karo brambange setengah yo, Yu. Nah, kaya Yu Parti ngene iki lho, sukune kan akeh. Asem-asem loro. Lomboke seprapat, lombok rawit. Rawite seprapat. Ayame setengah, Yu. Ayame setengah. Karo bawange setengah ya. Iya, Yu, bawange setengah. Wes kita, Yu. Nggih. Totale 38, Yu. 38. Iya, Yu. Yu. Soalnya kayak terasi wae, Yu. Oh, ngono, ya wis, Yu. Iya. Matur suwun ya, Yu Parti sing mayu dhewe. Monggo Ibu-ibu. Monggo. Monggo Bu, hati-hati nggih, nek duwite do tiba sing abang-abang. Lah kok is balik to, Ko? Mas Rine tutup jarene. Desane kebakaran, aku karo Tegar ing omahe Ivan. Oh, ya wis, Yu, ngancani Ibu masak wae. Nggih. Yeah.
iki aku yuk sok sopan emi lombok karo karo Brambang. Iki yuk aku Aseman rawit karo babe kucinge berapa yuk? Iki aku kentangnya 5. Terus masakone iki 2. Jadi piro yuk? Iki wene Yusri 14.000 yuk. 14.000. Iki 20 karo sing ndek ingi ya, gak usah disusuk. Ndek ingi kan jek ngutang to nemen. Walah, malah lali aku yu. Yu ene Yusum 50 yu. Yu, pas ya matur ton yu. Iki ngen ku yu. Yu ene yu Lastri 47 yu. Iki 30.000. Halo yu yu, mas mutok sing gede. Duitnya cilik kafe. Sing wingi kae kurang lho yu, 10.000 tak bagi 17. Halo yu yu, nek Yusri utang ora diling-iling, mbasan aku utang e diling-iling terus. Yusri ki gak tau utang ya yu. Yu yu, sesuk so tak bayar. Yu yu, mas mutok yang gede. Yu ben to yu. Investasi kok. Wes yo yo. Ayo Sumiati mulai. Eh, yo kae ndara mobile Mas Robi yo. Enggak Mas Robi. Walah-walah. Wis awan-awan wis ngapel gak sepol. Masak sing enak yuk party. Iya, Bu. Bu, yu tak mau ngerti dulu. Mosok ya ini wis apel. Ya sik gasik kok. Mosok ning omahe rondo ngene gak bahaya. Hei, nek sampe bengi to kon apa ke PRT wae. Iya, mongko napa tak buru dit tak omong buru dit. Wis ya, yu, aku tak mulai sik ya. Apa masak wis awan. Iya, yu, hati. Aku yo mebales sik yu. Lah anakku kelaparan ki ning omah. Yo. Monggo. Yo. Ya wis yu, aku tak ngider meneh ya. Nggih yu. Lali bayar lho. Iya yo yu, ya Allah. Tak bayar. Yo. Aku pamit ke kantor dulu ya, mau ngurus berkas. Oh ya, tadi masakanmu enak, Bu. Alhamdulillah, kalau masakanku masih enak. Alhamdulillah. Mikonya mana? Oh iya, bentar tak panggilin ya. Miko. Miko. Kayak Om Robi mau pulang. Miko, Om pulang dulu ya. Nih, ya. Tak kasih uang jajan buat kamu main. Jangan minta mamamu terus lu ya. Iya, makasih ya. Om. Iya. Iya, Mas, hati-hati ya. Nanti kalau berkas sudah selesai, kabarin aku. Dadah, Miko. Om Robi kambek cewek Lah aku emang ora ngomong mbek Miko. Kak Miko dolanan kucing ning dalan. Alah paling koncone kerja gar. Om Robi iki jabatane dhuwur kok. Bu tokone PS bu genra PAsan ning Mastri. Golekno bapakne kono sing kaya Om Robi, mau tak tokone PS sak lusin. Alah